Sekro kang polata mengal Parangat sampo sangyo ngadale Erna Dewilating koto Tanyuangkung mangoncang niti benjang sangaji Mijil Ladino ngatali wubos Wala parat desmalaning rat sukertaning bawana iblis lanat keparat perjurit Wadyabala sekenegaring pulo Kedah Kencana kula wonten dawuh sinuwun kula nyadong dawuh timbalan patuku Gusti kula Sang Nata sinuwun Prabu Gendra Swalawati semanten ugi ingkang abdi kula nyadong dawuh sinuwun semanten ugi ingkang abdi pun tumenggung sumbang surajigja kula nyadong dawuh Patih Sanya Wibawa kula wonten paring dawuh sinuwun arep sandanganmu Nalindra ning kowe patih mergo patih kuwi dadi wakiling Nalindra dadi wis lumrah yen to ana patih ya wakiling Nalindra wakiling pemimpin sandangane padha karo pengarepe kepareng dawuh patuku Gusti kula Sang Nata sinuwun Prabu Gendra Swalawati kados pundi Patih Sanya Wibawa wonten dawuh kawirangan aku parat ning atas aku ming sowan ana ngersaning Semar Badranaya kamangka Semar ku mung derajate ngaceplik Semar ki mung wong gedhi bal 17 wong sekeng wong mlarat wong ora gablek kan apa-apa lha kok teko dadi anggonku sowan apik-apik njaluk Semar malah Semar semaya ora saguh tak boing ning negaraku waduh menawi katen dinten sak mangke wonten Karang Kadempel wonten Darda mestine ngono sebab iki mau dudu kok Semar dhewe sing maring dawuh nalikane aku arep ngruda paripeksa karo sing jeneng Semar Badranaya nanging sing maju Nalindra raine abang mangar-mangar te Nalindra pasuryanipun nabrit sinten Prabu Baladewa Ratu Mandura sing jeneng Prabu Baladewa ingkang dadi pepalangi Prabu Gendra Swalawati nggonku bakal mboyong lawan Semar Badranaya malah iki mau aku arep ngruta paripeksa karo Kyai Semar Badranaya malah ditadhahi nganggo sikute Prabu Baladewa nyikut jangkute Prabu Gendra Swalawati nganti aku kontal tiba saka pendopo agung Padukan Karang Kadempel wonten dawuh kebyakna barisaning Purwadyabala sekilaris papan aja nganti teng cicir kerik lampit burungkat kimpul kancah gelar Singabara Karang Kadempel biyu ana batang sayuta Karang Kadempel kawenan Bumi Angus Karang Kadempel gawenan Karang Abang ben ora muthuk panggonane Semar Mengaten badhe wonten lampah ingkang ageng sinuwun mengaten badhe wonten lampah ingkang ageng mengaten badhe wonten lampah ingkang ageng yo marata diake wektu dina iki ya iki dina tak jaluk kowe kabeh budhalote gonjang kanjing langit kelap-kelap katon lir genjang sangalis risal mawe kandrung saparan katul mugar moyak mayik saking tias balewara aja ngasi kabeh para wadyabala mengko ora iso ngalahke sing jeneng Semar Badranaya lho aku ngerti kondange Semar aku sok kulino nonton YouTube Semar kuwi duwe wadyabala sing ora kejaba mung anak-anake sing jeneng Gareng Petruk lan Bagong Ngaten kula namung sendika nderek dawuh patuku lajeng pinjang menapa mangkatipun ingkang abdi ora ketang sambung apa col intang tumuli budhalo dina iki Patih Sanya Wibawa nyuwun pamit madal wasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik metuwa laladan gondang wae Patih ya pangening kalanyan aglaran lan moncara
surem sorotetan madang Iramane rada maju sithik. Dal.
koncara lho apa iki Ngaglah Sang Prabu Gendra Swalapati nalindreng pulo ngedah kencana nalika semanten dupi mulat budalira Sang Wadyabala saking negari pulo ngedah kencana nalika semanten dereng aningali kados pundi kridhanira Wadyabala saking negari pulo ngedah kencana wekasan gumawanganing awang-awang nangge Sang Prabu Gendra Swalapati ngideri jagat aningali kridhanira campuh prang Sang Wadyabala saking paduan Karang Kadempel campuh kaliyan para Wadyabala saking negaring pulo ngedah kencana nalika semanten mesat kebat kaya kilat kesit pindha tatit Sang Nata Prabu Gendra Swalapati nempuh mega mbelah langit nalika semanten nganti kaya bledhek candrane mangkahang sumbaran mawa lendro kume gonceng Dinata tilamun katututan pamun mangsa prawira digdaya prawira digdaya Prananggana magawe kelarira wang-wang waladala setan ora tatanan parat lagi wae aku mlebu ning wewengkon Pedukuhan Karang Kadempel lah kok dadi ana satriya bungkik kakik kunting tangting ngaglah ning ngarepanku sapa kowe bangsat kowe takon karo aku yo aku takon karo dedapuranmu sadurunge aku wangsulan sapa kang dadi aranku luwih dhisik kowe ngaku sapa jenengmu lan ngendi dangkamu walah setan ora tatanan pandit kowe durung tepung karo aku wis wani njunjung dongko njunjung aran parat yo kowe tak takoni urung wangsulan malah genti takon karo aku yo Blaka Suta takon karo aku kaseting Sang Prabu Gendra Swalapati Wadyabala pulo kedah kencana aku tumenggung sumbang Surajigya
Tumenggung Sumbang Surajigja dasar kemuranyata. Sapa kowe? Takon karo aku Raden Hari Setyaki. Senopati ning Ndorowati. Satrenggar Boruci. Kowe sing jeneng Setyaki Parat. Dasar kemuranyata. Yo. Aku wis krungu kondangmu, kowe kondang nek ngantemi wong mesti musuhmu sirahe pecah. Ning aku ora bakal wedi. Aku ora bakal wedi merga sengara kowe iso menang mungsuh Tumenggung Sumbang Surajigja. Ayo sing dadi nyatane wae. Anane kowe sak wadyabala padha pacak baris. Dampyak-dampyak padha arep ngopo? Setyaki ana barat. Bloko Suta ndi Semar? Di Semar kon tekan nek patenane merga ora manut karo dawuh Ratu Gusti Kusuwan Prabu Kendra Swalapati tinimbangane Semar mengko mung dadi klilip luwih becik tak patenane kon gawanen rene. Sumbang Surajigja ana barat ora sandata kowe arep mungsuh Semar, kowe mungsuh Setyaki durung karuan kowe iso menang. Piye kowe muni piye? Ora sandata kowe mungsuh Semar. Kowe ngadepi Setyaki durung karuwane kowe iso menang mungsuh aku. Babu Arwawa. Lena pangindawet tebiak tadamane kene marganing matimu. Singalena Prapting Lalis Sumbang Surajigja. Awas kowe. Menteleng tanpa wedhek. Jare kowe awas. Woi, lho. Parah. Oh. Biar ke jaluk ampuh parah. Ya Allah, mati ya Allah. Oh iya, wawas kowe. Oh iya, mati. Sabar to. Aku foto. Langgep kowe aku ora iso ngalahke kowe. Kowe dhewe kewirangan. Yo. Awas kowe. Yo, boy.
awas wae parah. As Arke Put oh iya mati aku as waduh aduh awas kowe cantik kowe oh walo idan aduh oh kowe nak candang magenti nyandak aku parat rene as kowe hut kowe awas kowe oh ya oh waduh as kowe parat cocok tumbak jebol tiadamu oh pas hut oh ayah hut oi Jomigat oh awas kowe iya wah hut iya hut wah oh nyekel godho barang yo pas oh ah iya iya oi wah ya melangi kowe awas oh ayo wah ayah wah oh kowe aduh ora kena ayo put kena aduh boh aduh wah yo oh ayah put oh candak kowe ora iso apa-apa kowe parah oh wah oh iya wah wah ya
mangsa ratatan. Walah kok dadi wadyabala saka Pulau Gedhah Kencana. Morat marit ora karuan kaya ngene kanane. Ora ana sing iso monggo apa ya. Wong-wong karang kadempel. Sawangen niki patih Sonya Wibawa ingkang keduka ngalahke lani sapa yang Yen Oh, piye kae? Satrio sisih. Sopo wae parat? Takon karo aku omahku ming kidul kuwi. Lho. Omahku ming kidul kuwi piye? Kidul kuwi segara. Aku satriyaning angkatan laut. Raden Antasena. Wah, edan kuwi Antasena dasar Waranyata. Ayo di Semar. Semar ora mbok ulungi aku kelakon ning kene marganing patimu. Wah! Aduh. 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 Oh, ae padas kok iki angel. Rada rene. Lho.
maning jajalanat wadya bala kula kok dadi sepi mamring ora ana wong wing ingkang keduka isih padha mapan ning Karang Kadempel walah pancen Semar Sarapati parat nganti kowe gawe patine pepatih negara ing Pulau Kedah Kencana Patih Sanya Wibowo mati pendem urip-uripan walah bangsat ora tatanan Semar Semar kowe wis wani gawe dukaning Ratu Pulau Kedah Kencana kowe uga kudu wani tanggung jawab Semar sawangen aku ngliga pusaka aran Kyai Candra Wirayang Satya-satya Karang Kadempel diadani kening pusakaku Kyai Candra Wirayang ora nglumpruk tanpa daya aja diundang Prabu Gendra Salapati Mar modar kowe Pendhawa Parat oh piye to ki oh Ridu mawar mangawara-warahan pengaraning ngajurit guru gongso tetek atya butula purban jriting turangga estira kata ingkang walah lah kok dadi kaya ngene kedadiane Wadyabala saka Karang Kadempel siji-siji ora enek sing do urip Paman Setyaki mak cilik Setyaki kae mau dhisik dhewe kenek pusaka apa kae mau wujuding pusaka mung kaya bebek kok digdayane ngejo dik ndak umum nah wela Kakang Gatotkaca ora inget Kakang Antareja ora eling ketiban pusakane ratu kae mau lah kok dadi kaya ngene kedadiane ya arep tekane sepira kadidayanmu Prabu Gendra Salapati aku matur ana ngersane wakku Ndrawati
Janji kowe ora keweden karo wujude senjata Cakraja diundang Antasena. mentonaken triwi kramanira kang kumitir Antasena mlayu-mlayu ning apa? Wah, Bambung mlayu-mlayu ning apa? Iki nek aku ora langsung matur ana kersane Pak Dewi Kresna ora bakal rampung kahanane sartane iki mengko malah mung dadi ora prayoga tumraping para Pandhawa. Lho. Kepiye Antasena? Apa kowe wis kelakon ngundur kewadyabalaning Prabu Gendra Swalapati? Wis. Aku sak rombongan, aku karo Mancili Setyaki Kakang Gatotkaca Putra Kakang Antareja wis kelakon ngundurke wadyabalane Prabu Gendra Swalapati. Duh tak pendemi urip-uripan. Lagi ngadeg tak pendem. Lagi turu tak pendem. Lagi arep ngadeg ora sida ngadeg tak blesake meneh. Tak tutuk gundule. Lah iya Cencah Sekti. Ah iya, mampu padha aku. Ning aku arep matur iki ketiwasan Pak Dik. Ketiwasan piye? Prabu Gendra Swalapati pancen wis kentekan wadyabala. Iya. Ora ana siji-siji wadyabala sing iso ngalahke wadyabala sing Karangkadempel. Ning sing ketiwasan, sing bahaya, sing ndrawasi kuwi ora kok wadyabalane Prabu Gendra Swalapati. Ning malah Prabu Gendra Swalapati dhewe ingkang keduka iki mau kaya ngamuk punggung ambabi wuta. Kuwi tembung apa? Ambabi wuta. Babi kuwi cetha, wuta kuwi picak. Mbok tembung jaman saiki ora usah dibasake kaya ngono kuwi malah ora prayoga. Kadigdayane Prabu Gendra Swalapati saya Maraja Lela. Malah iki mau Kakang Gatotkaca Kakang Antareja karo Mancili Setyaki dong lumpruk tanpa daya. Merga saka dayane ya kadigdayane wujude pusakane Prabu Gendra Swalapati kang aran Kiai apa ya mau? Kiai wujude pusakane ku ya bebek kae lho, Dik. Ning ampuhe kagila-gila. Nganti nalika semana Kakang Gatotkaca tak gugah. Kakang Antareja tak gugah. Tak olesi banyu sungut ya ora tangi-tangi. Tak utik-utik ya ora tangi-tangi. Malah padha ora enek sing eling iki wadyabala saka Karangkadempel, Dik. Kagatrisang kapirang urinangkul kinempit kempit dosang retnaning bawana. Lah kok dadi digdaya kaya mangkono Antasena. Lah iya. Ning kok sike kaya-kaya kok aku ora percaya karo aturmu. Lho. Aku ki omong apa eneke lho, aku ki gal nek dipaidu. Sampeyan ki wong tuwa gaweane ming maido wae. Lho kok sik Antasena kuwi ra kondang seneng ngapusi, Antasena kuwi ra populer. Ora iso nggunakake tembung jaman saiki ora usah dienggo.
Kowe iki rak kondang lesok nambah-nambahi perkara to. Nek ora percaya sampean coba dhewe. Nek sampean ora percaya mang nyoba dhewe ya kono. Tatakana wujude pusakane Prabu Gendra Solopati. Werkudara, kono dawuhmu apa Didang kakangku? Tak kira kok pancen kudu ditaliti. Coba tontenen kaya ngapa kadigdayane pusakane Prabu Gendra Solopati. Yo. Delok Dik, delok, aku ora percaya nek karo kowe. Ayo ora ngandel sampean. Utar kabeh parah. Utar kabeh Wadyabala Karangkadremel. Ora ana sing iso keduka kuat nadahe pusakaku Kyai Candra Wirayang. Ayo. Aja mung bayi-bayi sing maju. Aja mung beyes-beyes sing ngadepi pusakaku. Walah. Werkudara maju tanpa ana kadigdayanku para. Utar kowe. Oh, woi. Oh. Utar kowe. Oi. Diaga kaya ngapa nek mungsuh pusakaku. Iki arep pomeng cilik ning ampuh. Ayo, tokno pusakamu Werkudara. Mudyar nglumpruk tanpa daya kowe parat yo. Tak wadahi karung-karumbuh kowe tak gawa ning negaraku parat. Yo, diliane. Boy. Dadi jebul tinemune ampuhe kagila-gila pusakane Sang Prabu Gendra Solopati. Nganti Werkudara mbuh ning ngendi pernahe ora tak mangerteni. Lah kae tak sawang kok malah Yayi Janaka panengah Pandhawa melu maju ning pabaratan. Arjuna. Arjuna. Arjuna mandhek aja ngeyel Dimas, aja ngeyel Dimas.
Lho parat. Wah, setan ora tatanan. Lagi enget nenek wong Darawati ning Karangadempel. Oh, lah Kresna, Kresna. Kowe iki wiwit mbiyen nganti saiki kok isane mung gawe kisruh kowe. Kowe wiwit mbiyen jaman kowe isih enom, kowe isih jenengmu Narayana, nganti saiki kowe gedhe, gerang bungkang. Kowe ngewangi Pandhawa kowe mung gawe kisruh parat. Jana karep tak wadhahi karo ngarumpul aku malah tok saut. Ya, ora kena ngadine kakangne sing tak cekel parat. Wah! Wis entek pengarepanmu Puntadewa. Adimu Werkudara wis kapikut dening aku. Ayo, saiki mengkare kowe. Kowe gelem masrahke Semar apa ora? Gelem masrahke Semar apa ora? Nyuwun pangapunten sinuwun. Sewu-sewu kalepatanipun Puntadewa kula tadah wadana. Lan kula malah ngaturaken panuwun wondene paduka Gusti kula Sang Nata Sinuwun Prabu Gendraswalapati ingkang keduga saged damel srana margining kasuwargan adi kula ing tunggul pawenang. Ayo ora sakakean cangkem. Kowe ratu klemak-klemek. Aku reti kowe iki kondange ratu sing gedhe putih. Ayo. Semar mbok wenehke apa ora? Semar mbok paringaken ngersane Sang Prabu Gendraswalapati apa ora? Nyuwun pangapunten sinuwun. Kula mboten ikhlas menawi kula masrahaken Kakang Semar dumateng Paduka. Malah sak mangke menawi negari Paduka ingkang taman pagebluk kedah dipun tumbali mawi bekakaing menungsa kula sagah ingkang dados tumbal. Kula sagah menawi sak mangke kula badhe dipun pejahi wonten negaring Pulau Gedhah Kencana sampun ngantos Kakang Semar sinuwun. Jalaran kewajibanipun Kakang Semar wonten ing Madyapada menika taksih kathah. Kakang Semar menika taksih nggadahi tanggel jawab inggih menika momong. Kawontenan wonten ing Nuswa Jawi menika pramila menawi Paduka kersa inggih kula kemawon ingkang Paduka boyong wonten negari Paduka ing Pulau Gedhah Kencana. Sampun ngantos miloro lan mulasara lan sampun ngantos ngrada paripeksa dhumateng Kyai Semar Badranaya. Kakang Semar mboten lepat nanging Puntadewa ingkang lepat. Kenging menapa Kakang Semar ingkang gadhah lelabuhan tumrap para Pandhawa teka Darma Kusuma meneng kemawon teka kula kendel kewala. Gusten temen menawi dipun periksani tiyang kathah sinengga Puntadewa nalindra ingkang boten mengeti dhumateng lelabuhanipun Kakang Semar Badranaya. Tinimbang kula gesang wirang luwung kula pejah wonten asta Paduka Sang Sinuwun Prabu Gendraswalapati tak turuti panjalukmu parat. Wah, laekian. Yo, Pandhawa wis entek. Arep Janaka isih ning ben. Isih duyak karo wujuding pusakaku Kyai Candrawiraya. Tekan ngendi parane? Watone durung nembus atmosfer le Janaka lunga.
Pusakaku ora bakal mandeg le nguyak. Yo, apa dikira aku ratu goblok, apa dikira aku ratu bodho. Aku wis kelakon mikut Pandhawa pamonge sisan sing jeneng Semar kae. Tak wadane karo mbok, tak pasrahke ana dewane Angkara Markawarat. Malah dadi kanane ketoyong-toyong kedarang-darang ndaraku para Pandhawa. Semar ki wong sing kepiye? Aku ki dipasari amanah tanggung jawab kon momong Pandhawa. Lah mbasa Pandhawa den digegayuhan aku kok mung meneng wae. Ngasih kae Ndarawerku Dara karo Sinuwun Puntadewa kapikut karo sing jeneng Prabu Gendraswalapati. Aku nek meneng wae wirang Semar. Elek jenengku minangka pamonge Pandhawa. Tak nyipta wujute Semar. Ben Semar ingkang palsu Pindawarna iki ben digawa karo Prabu Gendraswalapati. Aku tak ngatas ana ngersani dewa. Tak nutuh, aku tak nggugat ening kayangan Ngondar-andir Bawana. Lah kok Pandhawa ki ora ndeluput apa-apa, lah kok malah dadi kaya ngene kanane. Siguran dumuk kunjungi Sang Hyang Semar Badranaya. Nalika semanten akarya Pratandha Bilisang Nayanta karsa anggadhahi damel. Eling-eling nadyan drajating Panakawan. Nanging sak ciptane dadi sak sedyane ana. Nalika semanten sigra nyipta wujuding Sang Kilurah Semar Badranaya Pindawarni. Sigra nglepasaken wujuding suweng lombok abang dinasta dening Sang Kilurah Semar Badranaya. Wujuding suweng den sabetaken ing Bantalana wujuding Sang Kilurah Semar Badranaya. Den prayatna semurires eka balik titiyane gandayane Trisunya Purnama sasi kowe ming wujute lombok abang wigaring tak suwunke ana ngarsaning Gusti Kang Murbeng dumadi lah kok dadi wujud Semar nggih ayo nggih kowe mapano ning kene ya aku tak munggah ana ngersane dewa. Mbok nek ana ratu sing jeneng Prabu Gendraswalapati arep mboyong kowe, kowe manuta. Nggih. Namung sendika ndederek panjengandika Kilurah Semar Badranaya. Apik. Ya wis ngono wae. Mesake ndara-ndaraku para Pandhawa. Nek ora entuk kinayoman saka dewane, ora bakal rampung lan ora bakal kelakon gegayuhane para Pandhawa Semar. Nggih, Semar.
Lumpruk kowe Semar. Oh. Kang Kapisutama Gusti sasangka kasongan surya Pabanyo sumungsung keswa Tupai bendaramu wis do tak pikut Tupai bendaramu wis do kalah mungsuh Prabu Gendra Swalapati terus kowe banjur nglumpruk Semar kowe kuwi Digdaya dikaya ngapa ning nek kowe iki duwe rasa mesake karo bendaramu ngerti ndiaramu do tak pikut kaya ngono kuwi mesti kowe ora duwe daya ayo saiki manuta kowe tak boyong ning negaraku dadi tumbal wadaling praja namung sendika ndherek menapa ingkang dipun kersakaken dening Ratu Gusti kula sinuwun Prabu Gendra Swalapati kula mboten badhe awel kula mboten badhe wegah tar tentu kula namung sendika ndherek kula ajeng dipendhem urip-uripan nggih mboten napa-napa ya nek ngono kowe soroh karo patimu kowe wis jeleh nyawang glaring jagat seming rembulan kowe wis wegah urip Semar ya nek ngono sawangen kadigdayanku kula pitados nawi paduka mrika Digdaya pun kula ajeng dinapake kula nderek tak pikut ning negaraku wis Semar woi Sesumbar mawa lindru bumi gonjeng kumalodok kuntul gatok Koko Prabu kenging menapa kula badhe andepanipun kula badhe ngadepi dumateng Nalindra kula gedhah kencana teka paduka nyaot ingkang rayi wonten menapa lan dosa menapa ingkang sampun kula lampahi Arjuna kula wonten timbalan Sadhirak yo ngerti dhewe Selagire Kakang Werkudara ing tunggul pawenang wae kapikut dening Prabu Gendra Swalapati apa meneh Siadi inggih Siadi ya wis weruh dhewe kadigdayane pusakane Prabu Gendra Swalapati ampuhe kagila-gila nganti kadangku setyaki karo para lancur-lancur Pandhawa keceprene durung ana ingkang nginget durung ana ingkang bisa uwal saka adigdayaning pusaka Kyai Candra Wirayang lajeng ngersa paduka kados pundi Arjuna wonten timbalan ana ing karang kadempel isih lenggah kaya Prabu Baladewa ingkang rikala semana sajak ngangah-angah arep ngundurke karo ratu pulung gedhah kencana ning mbasa ngerti kadigdayane Kyai Candra Wirayang kaya Prabu Ndelik lah piyai napa kaya ngoten. Mung gedhe suarane tok. Ndelik karo Bagong karo Gareng karo Petruk. Inggih. Weruh to kae, sikile kae ning mburi genthong kae. Inggih, Koko Prabu. Sak menika to sampean iki. Wah, aku sing kene kan mau. Ora ngesuk-suk. Bagong Jedan kowe, Bagong Jedan. Mboten, sampean sak menika kula mengke ketok.
kula ndelik kok grenang-greneng. Kersa paduka kados pundi? Koko Prabu ben lengganing karangan dempel. Inggih. Ana kawan kang dikanthi. Lajeng badhe tindak dhateng pundi Koko Prabu? Menyang endi parane Prabu Gendra Sulapati ditutke Yai? Dititi priksa kira-kira mengko kadangmu Yai Prabu Darma Kusuma apa dene Dimas Werkudu arep digawa menyang endi lan arep dikapakke? Mengko ditonton kahanane Arjuna pandhita kang kinarya wangsit pinaka mang sapa matusarining tawang susangin ngentinggane nyang kaliyeng kangkung peksi miber oleh ana tapaking kuntul ayang inggih menengkaten kula namung sendika ndherek dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Ndrawati digege mangsane digelak mancine Panakawan aja nganti lali kudu dikanthi Yai. Inggih Koko Prabu, monggo kula dherekaken Koko Prabu. Gage slakonangan sabar slakonangan